Eling-eling patih wis keladuk yuswa. Mila gagap-gagap awit kaos lungkrah nggih nyomlajar tebih saking Kurusetra prapting ngawangga. Den dangu dening Dewi Surtikanti bilih ingkang raka. Nalindra ngawangga Sang Adipati Basukarna seda madyaning pabaratan. Rekana Patih Suradi Manggola mung amatur inggih mekaten. Temah ngalumpruk tanpa daya ngunus patrem suduk saira Sang Dewi Surtikanti. Oh sinuwun kula nderek sing ngandika sinuwun mati. Waduh Gusti Ayu. Waduh. Waduh Gusti Ayu. Mboten kinten babar pisan bilih paduka suduk salira. Mengkeraken kula kinten namung badhe gagas perkawis menapa ngunus patrem dipun tujaken wonten ing dada. Wah mati. Oh Suradi Manggala. Patih tuwa goblok diutus kon gaweke ganten malah gawe kurban ing negara Ngawangga sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Oh sinuwun. Surahadi Manggala wis sowan meneh. Inggih, mekaten. Eneng apa nangis? Nyuwun pangapunten Gusti. Sedaya menika awit saking cublukipun ing abdi ing kepatihan. Kula dipun utus nyuwun ganten saking Nggarwa. Panjenengan paring dawuh kaliyan kula. Anggen kula mlajar supados enggal dumugi wonten ing Ngawangga lan wangsul malih dhateng Kurusetra. Kula menika patih sampun keladuk yuswa. Mila anggen kula mlajar kula sengkak-sengkakaken ngantos kula menika mboten kiyat. Kula dumugi Ngawangga menika megap-megap kados badhe mboten eling Purwoduksina. Sakbanjure piye? Yayi Surtikanti wis menehi wujuding ganten. Nyuwun pangapunten. Lho, jaluk ngapura piye? Ingkang garwa ugi kaget sareng sumurup kula sowan. Lajeng dangu kaliyan kula. Patih Suradi Manggala kedadianing paperangan piye kula tasih mboten saged matur awit kula mboten saged nata dhateng awak kula ingkang sampun lungkrah mboten kanten-kantenan. Napas kula melar mingkus wekasan ingkang garwa dangu kaliyan kula. Patih Suradi Manggala apa Kaka Prabu Basukarna Kanjeng Sinuwun kapupih Rana Madyalaga apa gugur apa seda tanpa kasengaja kula matur inggih ngaten lajeng mengkeraken dhateng kula mungkur dhateng ing abdipun Suradi Manggala suduk salira ing garwa dinten mangke seda suduk salira saking kula. Wah setan kowe manuk maring jajalan sekretane oleh waduh Gusti menungso tatanan kowe wong dikongkon ora gelem mati jeneng orang mati Basukarna. Waduh mati kula. Allah montir jeneng aku. Waduh Gusti kula nyuwun gesang. Kula lepat kula nyuwun gesang. Suradi Manggala. Kowe patih tak uripi. Kowe tak wenehi kaya, kowe tak wenehi derajat pangkat. Kowe tak percaya pirang-pirang puluh taun nggonmu ngrangkani marang Narpati Basukarna. Ning kok tundone kabeh mau
kabeh mau murus praundunane dikongkon ora ngrampungi karya. Malah bojoku tekaning pati merga saka cangkeme wong tuwek kaya diapurmu iki ora pantes urip ning ngarapat. Modar kowe. Karna piye? Sakmenika sampun titiwasaning mangsa kula kedah mungkasi dhateng peperangan menika. Sirmu kula badhe ginakaken pusaka awasta Kyai Wijaya Ndanu. Karna kosek to pitungen dhisik mbok ya nganggo panah-panah ingkang lumrah dhisik. Kabeh para piyai padha mresani prajurit kabeh tinuju ning kene mongko sawangen iki grimis riris alon-alon gandane arum wangi tegese ora mung titah lumrah kang padha mresani marang gone siak sira kuwi Bandayuda nanging nadyan para dewa widodari uga nibakake sesekaran arum iki uga padha mresani nggonmu Abentiyasa karo si Janaka sampun menawi mboten kula pungkasi dinten sak mangke mboten badhe rampung kedadosanipun Kanjeng Rama dinten mangke kula aturi nyaketaken langkung caket badhe kula pindeng jangganipun Janaka supados enggal rampung perkawis menika Rama lha kandhane ora gugu karena ya sakarepmu ing batos kraos kuwatir nenggih Prabu Salya ing Mandaraka. Nalika semanten sigra nglirik dhateng Kang Putra ing Ngawangga anggenipun lepasaken Wijaya Ndanu. Sareng kalian jepreting laring gendhewa sinengkrek punang kuda temah nglewar lakuning kreta. Nalika semanten dadi nglewar lakuning pusaka Wijaya Ndanu. Iki wis wayaning mangsa kala. Si Adi kudu ngrampungi perkara iki kudu ngrampungi kasinopaten iki. Baripun madu Kanjeng Koko Prabu. Sing prayitna ngati-ati lho Yayi. Tak suwun si Adi rada mendhak sithik Arjuna manutupun Kakang. Ngestaken dawuh. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning araga. Tanggaping gati nenggih Prabu Sri Bathara Kresna
Sigra dawuh ingkang rayi supados mendhak sekedhik saking pagedhonganing rata. Lumarap lampahing Wijaya Danu. Kenging ngukeling Sang Arjuna temah wudhar pun angukel kagiat kadurungkasan. Janaka kula aturi nyawang dhateng kawontenan kula Kaka Prabu ngrembyak rikmamu kelmu udar kasinggihan mekaten ayo tak dandani meneh tak gelung meneh Yayi aja kuwatir Kaka Prabu Wonten dawuh. Kaya kandhaning pun Kakang Sawit. Iki kudu ndang mbok rampungi. Elingen. Lamun perang iki mawa pernatan mongko Sang Hyang Surya wis gumlewang mangulon. Baripun paduka gunakna pusakamu. Kyai Pasopati jangganing kadang wing awangga ingkang dadi lesan. Nyuwun pangestu Kaka Prabu ya Janaka sing ati-ati. Karna wonten maring adawuh. Ngati-ati lho. Pusakamu ora temama ning awake Janaka nanging mung kena gelunge Janaka Karna. Inggih kula sampun tata-tata Rama Prabu sampun kuwatos. Kula sampun samapta ing gati sawijining diri menawi wonten pusakanipun Janaka badhe kula tamengi. Ya wis sakarepmu Karna sakarepmu. Palugon laguning lekas Lukita linuting kidung kadung katereng ngomong Datan prayita nggih Narpati Basukarna tan weruh jumlana tinggi Kyai Pasopati nalika semanten saking landheping pusaka Kyai Pasopati neratas jangganing Adipati Basukarna parandene ing mangke saka bantring lumpunang jemparing jangga ora pisah saking badan parandening mangke saya dangu katingal dres riwe keng mijil rahing kemijil saking jangganing Adipati Basukarna Njula Kepati Prabu Salya ing Mandaraka wau.
Kowe tak kandhani mau sing prayitna ngati-ati pusakamu iki ora ngenengi janggane Janaka. Tak sawang saka kene isih banter laku ning Kyai Jati Sura titianing Janaka. Mbok yo nggunakake jemparing, saora-orane Janaka mbok udani jemparing. Karena kowe iki bocah piye to? Dijak guneman wong tuwa kok meneng wae. Karena kowe iki nyepelekke karo wong Karena kowe wis tekaning pati. Oh. Arno ora ngira babar pisan. Kowe tak dukani merga tak kira kowe meneng wae. Bareng aku nolah isih meger-meger ning dhuwur kreta. Ning getih sing metu saka gulumu kaya wujuding tok bantre ora jamak. Nersi awakmu nganti abang bergadak kaya ngene. Oh Karna, sing gedhe pangapuramu ya nggen. Tak kabarke ning donya, tak kabarke ning saben wong ora ana satriya kang ngrungkepi marang jiwa kasatriyane. Kejaba mong anakku Narpati Ngawangga Adipati Basukarna. Kakang Prabu Karna kula nyuwun pangapunten Kakang. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama. Adiku Janaka. Rangkulen pun Kakang Dimas. Rangkulen pun Kakang ingkang pungkasan Arjuna. Rangkulen pun Kakang Prabu Janaka. Arjuna kowe arep menyang endi? Wonten swanten Kakang Prabu Karna tasih sugeng Kaka Prabu. Ora ana jamak menawi wong tugel gulune kaya ngono kok isih urip. Nyatanipun
piyambakipun paring dawuh nyuwun dipun rangkul supados kula nyaketi dhateng angganipun Kakang Prabu Karna. Yayi, kae sing micara dudu kadang mung awangga nanging pusakane Yayi Karna ingkang wujud keris jenenge Kyai Kaladete. Kaladete kala nadah kuwi ora bisa pisah. Coba to. Pusakamu kala nadah caketna marang Narpati Basukarna kae. Arjuna ngestahaken dawuh. Cinaketaken Kyai kula nadah jagat kanungganing Sang Prabu Karna. Dadak sakoling mangke kalaning jagat gayaning para dewa. Lolos saking warangka Kyai Kaladete sareng kaliyan kula nadah wangsul dhateng Kayiwangan. Sinartan kilat tatet sesautan konduring Kyai kula nadah Mbah Kaladete. Dadak sakoling mangke kalaning jagat gayaning para dewa. Dupi wis koncatan Kyai Kaladete. Lon-lonan Sang Narpati Basukarna ingkang sekawit jumeneng dadi ngalumpruk sumendhe wonten kreta dawah kalenggak kagiat kadurkasan nggih Raden Janaka wau. Ludira kawang manggegana bang sumirat Kakang Prabu sepinten kalempatan kula diageng pangaksama Arjuna kula wonten dawuh pun Kakang wis kandha karo sira Yayi lamun kabeh ing lumadya ning Kurusetra mau pancen wis cinadhan kinudrat marang pestining Gusti Kakarya jagat ora sambok getune Dimas. Lakuning Pandhawa isih adoh. Lakuning Pandhawa isih kudu nrajang segara geni merga jejonggol durung rampung kabeh. Mengkaten Koko Prabu. Dirukti kunarepaning kadangmu ing awangga. Ayo mlumpuk ning pesanggrahan Randuwatangan Koko Prabu monggo kula dherekaken Koko Prabu. Ratu Mandaraka Prabu Salya ketok gedhamu ketok lorekmu nek kowe batin ning negara Ngamarta nanging lair kowe ning Ngastina upama pusaka Wijayandanu mau rambuk sengkrek laku ning kuda ora bakal ngliyang laku ning pusaka Janaka mesti ketekaning pati ning merga saka kelakuanmu nggo nyengkrek laku ning kreta wekasan ngliyang playuning Wijayandanu mung kena ukele Janaka. Wah, aku wis weruh dhewe jogetmu Salya. Oh tak kandhake ratu Gustiku kowe Salya.
Kandhe Bima kang simonapta ngeses mawa lindu lawan angin ing Pandhawa pendak-pendak Senopati Ngastina maju ning pabaratan kapuping 2 Madyalaga. Ayo. Kartomarma sirnakna pecah ndasmu. Wah! Wah! Sang Hyang Surya pun mlebet wonten ing jodhog sisih kilen. Niki perang mawi pernatan. Ya Petruk nggih. Nek dalu leren nek enjing wiwit niki perang Bratayuda niku ngoten. Ya. Nggih. Ngasurien nengga kalih taun ingkang badhe dateng. Wah, iya Petruk. Nggih, syukur dijokke setahun pisan. Wah, aja kaya ngono. Nglempak teng Pakuwon Randu Watangan Ndara Petruk ganthong bolong iya hayu. Kresna wonten dawuh Hyang syukur yen to Pandhawa wis keduga napaki peperangan ingkang wiwit bangun esuk mau nganti tekan surup surya wondene peranganing Pandhawa ranu ingkang cicir dene para Kurawa kelangan Senopati ya kuwi Narpati Basukarna. Ayo padha ngucapake syukur saning Gusti Mahanasa sarta padha suka parisuka mangun sukaning manah tata-tata sanapta ing gati sawiga ing diri besok esuk bangun para esuk kudu miwiti peperangan meneh nunggu Senopati saka Ngastina. Inggih Kanjeng Hyang ngestaken dawuh tutupen kerining pagelaran iki Kresna. Inggih ngestaken dawuh. Nek wonten lepating kula sak rombongan nyuwun pangapunten diagung pangaksami saged kula inggih namung kados mekaten wonten kirangipun kula suwun mugi-mugi kadang kula pepunden pini sepuh mitra kawula sami lenggah wonten Bondalem sakiwa tengenipun pinaring ana karahajan katentreman lan kawilujengan kula sak kanca nyuwun pamit mugi-mugi wilujeng dumugi griya nering sambi kala pinuji Sura Sudira Jayane ingkang rat suruh brahata kami kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih Ndara Kresna. Iya Kakang Semar Prayoga. Samiran sing dapat temen